daya. Ono daya. Coba di sini ya. Heeh. Daya tenan to, no? Iki malah ning ndi to, ngaku-ngaku kendang rene. Bela. Malah gowo. Ono daya to. Oh, belum saya. Iki demam yo. Buatan saboso. Buatan daya. Apa yang dikit ya? Kanggo mengeti niku lho. Mesti dusun. Nggih, wonten nyetak mriki nggih. Oh, iya. Mriki nek sekedar mari badhe merti dusun. Arep merti dusun. Nggih, ngaturi sugeng rawuhipun Ki Demang. Ya, pangestumu. Nggih. Kok nyuwun sewu kok janur gunung kadi ngaren dene Ndoro Demang kok kersa rawuh wonten rompok kula menika lho. Lah ya, aku tekan ana ngomahmu. Nggih. Lah ya, nalika semono wong tuamu kan ya duwe Kang wadah wedang nggih to. wong tuamu kuwi nalika semono nyilih duit. Lah nggih. Ayo dimuni dienggo urip karo anake. Lah nggih sampean nggih presa kawontenan kula wonten ing rompok kula mriki. Lah ya aku wis ngerti. Sedina mangan engko rong dina mboten nedha wetenipun biasa. Ndoro Demang. Aku wis ngerti. Kula nggih ngerti ancas tujuan sampean niku tindak mriki nek ajeng nagih utang to. Lho, lah ya cetha to wong tuamu wis ora ana. Saiki enenge ming anake. Nalika semono bab wong tuamu nyilih kanggo ngragati anakku ngono. Ning sakniki bapak kali simbok kula niku nek pun mboten enten. Lah iya. Dari kula kali adi kula nggih. Wis ngerti. Kula ki ora kenal gawe lho. Ndoro Wong Demang. tuamu wis ora ana. Saiki sing mapane kene anake. Lah ya sing tak jaluki tanggung jawabe ngrampungke wong tuane dhisik nalika utang ya mesti anake to. Arep sapa meneh apa ya? Nyun sewu lho Ki Demang. Heeh. Kula mboten ajeng carane selak tanggung jawab. Oh. Tanggung jawab bapak mbok kula niku ugi dadi tanggung jawab kula. Ning kula nggih nyuwun inah. Nah, ngono kuwi dadi cetha. Ora kok terus tanggung jawabe wong tuwa, anak terus arep ora gelem. Sampean niku ampun kuwatir, ning kula ki njaluk wektu kanggo nglunasi utang-utang kula niku lho Den. Bendina aku angger mara ning njaluk wektu, njaluk inah. Lho wong sampean yo ngerti kananku kaya ngene kok. Napa kula sakniki ngeten mawon napa kula tak ngabdi, carane kula tak Wis dadi dianggep dadi napa mawon ra apa-apa dadi jurudang, juru panginang. Kasarane dadi batur mboten napa-napa sauger kula saged ngrampungi gawean sing kaya ngono kuwi mau juru panginang, jurudang, kok dene ewang-ewang ning omahku wis ora butuhke akeh sing wis padha nyambut gawe ning gone aku sing wis tak bayar. Mula ngene wae. ngene pripun Den? Ning gelem apa ora kowe? Lah mangke riyen delok ora niku Mula pripun? Sing bab nek kula gelem utangmu kuwi engko kabeh wis ora usah mikir, ora usah nyaur. ora usah mikir ra nyaur no. Lho lah iya nek aku tak Arep enak. napa Ki Demang? Lah yo nak Demang omong ya mesti kasunyatan aja mengko Ning mikir-mikir saestu napa. Ning gelem apa ora kowe? Utangku tak lunasi. Purun. Gelem. Nggih. Ning Kok enten ini? lah ya kuwi mau, ninge kuwi mau Ono ini. gelem nek kowe gelem. Ayo
ning kowe malah kowe gelem. Nggih napa pun sakniki kula pun manut kula sing penting Lah iya. utange bapak sing mbok kula niku saged lunas pun ngeten. Nek gelem utange lunas bojoku. Pripun? Bojo sampean? Lah iya. Kok Lah piye? Nek kepengin lunas sampean sampun bojo kandel Ndara Demang. Kok garwane jenengan wis 17 dina kok. Senajan ngono ning nek kowe gelem, ayo ora dadi apa. Ning gari gelem apa ora? Nek niku awrat kula abot kula. Lah nggih to wong pisan. Kula niku tesih prawan. Gek sampean niku wis kagungan garwa pirang-pirang. Lah ya senajan aku Yo wis apa duwe dadeke bojo nomor pira? Aku wis duwe putu duwe anak. Lah kene kon duwe putu barang. Lah mulai yen kowe gelem ora usah mikir utang to. Ngono kowe. Kok ngaten to? Larane lara. Niki piye iki? Ora kaya wong kang nandang uyung. Iki lho. Sampeyan niku nek dipresani niki warga mriki ki Demang Jaya Endo ajeng Senajan ana sing ngerti ora apa-apa. wah popon Senajan ngeten. kowe gelem ngladeni aku. Kula niku wong njur utang kok njur dikon dadi bojone alung kula niku sampean kepiye larane lara ora kok nandang uyung mangan ra doyan Mangan. Oh, piye to? kepiye mangan ra Radoyan. Rajana tuan. Bene, suan blero-blero kaya ngono kok. Neng Malah blero malah elek suaraku ya. Mergo kowe mau larane gambar-gambar ngono kok dipamerke. Mangan. Balene mawon sebuah nang Rajana tuan. Neng omah bingung. Dadi kaya ngene iki kleru aku anu iki. Pun bangsul meleh. Laraning lara ora kaya wong bojo karo ki Demang Jendo. Kira ora aku ora sudi. mangan radoyan rajana tulan neng Rene yo to. bingung Bingung karepmu ora bingung karepmu. mongku tuwaro Ya iki no. wate ngati Rene kok nyerak-nyerak aku tenan. ayu Pon kula wis kula apa ora trenya ora keren ora. Diwae.